Enggak, sing penting kowe wis mesti gawe ijazah ulama-ulama dhisik. Misale rapal Quran kabeh, apal ayat kursi. Muga ayat kursi iku, semua Quran iku ditulis ning Lauh Mahfuz kecuali ayat kursi. Dewe Nabi, khusus ayat kursi iku aku jupuk من كنز العرش. Dadi gamane Nabi ngendikan semua ayat-ayat Quran iku ning dokumen umum nggih teng Lauh Mahfuz. Tapi aku jupuk ayat kursi من كنز العرش. Kok gudange napa? Arsy. Artinya ada ayat-ayat yang lebih spesial. Kalau sampean tanya, "Lho Gus, bukankah semua itu dawuhe Allah?" Ya betul, semua dawuhe Allah. Tapi tetap ada dawuhe Allah sing hubungannya dengan makhluk. Itu di kelasnya kelas fadhoil, keutamaan yang biasa. Ada ayat-ayatnya Allah yang tentang dirinya sendiri, yaitu yang tidak tertandingi. Ya kayak ayat kursi. Ayat kursi itu kan ayat di situ Allah menerangkan dirinya sendiri. Misalnya الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Itu kan Allah menerangkan tentang dirinya sendiri, tentu spesial. Itu ayat-ayat sing meskipun ya tetap spesial, jenenge dawuhe Allah tetap spesial. Tapi ada ayat-ayat yang tentang kita. Misalnya ayat فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى. Ayat-ayat seperti ini kan nggak mungkin setingkat ini kan ayat tentang kamu. Wis ngerti nak kelakuanem seneng wayoh, dikai hak wayoh. Nah, tentu beda, tentu semuanya spesial karena sama-sama kalamullah. Tapi tentu beda, dokumen ayat kursi tentu nggak sama dengan dokumen ayat فانكحوا ما طاب لكم. Maka Nabi ngendikan ayat kursi ini bahkan saya ngambilnya من كنز العرش. Jadi spesial, sehingga terus kita dilatih guru-guru kita ngapal ayat kursi. Kan yo ora lucu misalnya wiridan ning tahlilan فانكحوا ما طاب لكم من ngono, terus lucu to. Tahlilan kok ngono iku piye ngono. Aneh-aneh. Mbok yo mikir tuh. Senengane mbantah. Mosok ayat Quran kok beda-beda. Goblok, kandhanane angel bocah. Dadi kene iku sing wis ngaji mulai bayi. Jadi ono ayat fawadil, maksudnya ayat-ayat sing umumnya terkait kita. Ma ayat-ayat sing spesial karena nerangkan Allah, tentu beda. Terus kedua tentu ayat-ayat sing rano Kanjeng Nabi, misalnya لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز. Terus baru ayat-ayat tentang kita. Nah, ayat tentang kowe ya وكلوا واشربوا, kon mangan ngono. Nah, misalnya terus tahlil terus وكلوا واشربوا. Ya lucu tuh. Bocah kok kandhanane angel. Pusing ambek kowe. Ngaji tahunan gak ono perkembangan. Ngabis gue rame-rame dunya napa? Nggo rame-rame apa? Dunya. Pernah ada kumpulan orang untuk ngaji. Oh, setan setruk tenan. Paham itu. Mulai setannya tangin, "Ah, tenang ya, paham." Waduh. Serepot ya. Ya jadi kayak kudu ngerti ya. Jadi kabeh ayat Quran spesial, tapi tradisine ulama kan ada perdebatan apakah ada ayat fadilah dan mafdulah. Sebagian ulama mengatakan jangan bilang demikian karena فالكل كتاب الله والكل كلام الله. Tapi kowe nak ngingkari iku ya keliru, wong dohire Kanjeng Nabi ku ya ada ayat yang dipuji sundul langit kaya ayat kursi. Saya punya ayat yang bahkan dokumen itu tak ambil dari كنز العرش katanya. Dan tidak ada nabi yang dikasih itu kecuali saya. Jadi Nabi begitu bangga semenang. Nabi mau ayat kursi. Sehingga tradisinya ulama semua anak cucunya, semua umatnya dilatih ayat kursi. Dan itu memang spesial, coba. Saya kalau baca ayat kursi, saya kalau mau tidur itu mesti baca ayat kursi. Mesti ora pendak tahlilan ana sing order mboten. Kaya niku apa-apa. Mosok eling pangeran nek pendak apa? Ngono aneh-aneh. Oh, tahlil kok dikritik, yo keliru sing kritik. Wong maca ayat kursi yo mbok kritik. Tapi ora dikritik yo perlu dikritik. Wong maca eling pangerane kok butuh berkat le. Dul dul nah eling yo eling ngono kuwi cara kula padha dene. Sing kritik mek sing dikritik. Kowe tahu tahlilan? Nate Gus, nek ana undangan, nak mboten mboten. Lah ya eling pangeran nek ngenteni apa? Undangan. Ngene ben ana sing tetep ngritik, ben seimbang dunya iku, ben seimbang. Apa? Balance, muga ana sing ngritik. Kula bolak-balik ketemu wong sing ngritik tahlil, nggih sowan kula. Saya tuh heran. Kenapa orang NU itu suka tahlilan? Terus ada berkat. Itu dalilnya mah. Sing ngono iku ya ora ono dalil, sing hasud nyoal ya ora ono dalil. Cara Kanjeng Nabi pirsa, tukang nyoal iku ono dalile ta ora? Ya ndak ada ya, wis ora meneng ae, sebenarnya ketemu pangeran. Sebenarnya ketemu pangeran cocokan di sing bener. Nah, yang jelas nak sing tukang tahlil ditakoki pangeran. Kowe tau eling aku, nanti Gusti nak wonten undangan. Terkelar bocah kok eling piye, eling pangerane kok bedak apa? Tapi misalnya kayak kundangan, ora kundangan blas ditakoki pangeran, diundang tonggo kok ora teko. Mergo wedi bid'ah misalnya. Nah, tapi nekani nekani tonggo ya perintah Kanjeng. Ya sudah, nggak cocokan ae, ora usah debat saiki, nggak apa. Cocokan ae. Tapi nak cocokan mbek aku ora ketemu. Wong sing nyoal ning isine mahsyar, aku ning swarga. Ketemu, nah, ketemu ning swarga ya nak cocokan. Jadi kowe kudu mikir ya. Jadi ayat kursi itu dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku pancen spesial tenan. Kula niku mboten saged tilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kula pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu, zat sing urip. Mergo sing gampang bedakno Allah ambek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap Pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan, ketakutan. Nak Pangeran mati ku piye? Nak kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak apa galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nak sing mati Pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu, sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh, itu kan terus sempurna. Lho, kula maca ayat kursi sempurna. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate, kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Uteke wis elek, kabeh dimaterekno. Kasihate apa nak maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya seneng. Kulo nur ya seneng. Maksudnya ku, tapi mbok gethingi teman-teman yo ora oleh, pancen rezekine kadol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro Pangeran. Ra disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah Pangeran aja. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khudzuhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia, nggak nak loro ning rumah sakit itu, oksigen larang ngono. Padahal kowe nak loro, oksigen di mana-mana gak tau bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng karena alam ini milik zat yang nggak butuh alam raya sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah tidak butuh minum. Allah bikin pari, padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek Pangeran. Cek apike jenengan Gusti, gawe ra melok nganggo, sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan, Gus, menyerap tenaga. Ya wis sauni-unimu. Sing penting kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok, rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roh lah sing penting. Ya ora apa-apa tapi. Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun? Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gampang iso turu. Dan kalau orang rumah ayat kursi ora iso turu, kowe turu. Kan ya maca lisane nggih ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal, dibikinlah metode tahlil mau coba bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu, nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Hanya ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bentuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Lah, sampean bela di bela sing bener wis takok ya provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Terus له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Di kamane kula misalnya dia anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah, kita ini seneng sekali. Do main ning dunyane Pangeran diperhatikan Allah Taala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti Kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Terus ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. إلا بما شاء. Terus وسع كرسيه السماوات والأرض, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah, keren. Terus ولا يئوده حفظهما, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedot, dope pedot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Oke, gak tau mikir ngono, jen ra wali yo. Lah, srengenge misalnya error terus Pangeran ngumumno, "Leren sik 3 wulan, lagi ditoto." Ya repot dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Mulane utek sing anut wali-wali uteke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek, di dhuwit seneng, wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, itu teke wis. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok do urip wong ngono. Habis ben urip pancen wong waya apa? Mati nggo rame-rame apa? Dunya. Wong donya nak ora ono kowe ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasuk ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar, paham paham yang mulai, apa paham mulai. Nggak takut ibu bojone bar mau kaji. Mau Gus Pak nerangno apa? Eh, delok rekamane. Atek dong wae. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul. Uteke beda kok nyimpul terus piye? Tapi dilarang piye, wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa? Dunya. Kulo kadang mikir, ya Allah. Ya saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja Jogja tok, kok Bantul Bantul tok, iku wae bengkel. Allah nggih srengenge iku langsung bener terus. Nak wong bosen digawe bengi ben ra ketemu srengenge, digenti bulan, nek enak. Kok bosen matahari, bosen rembulan, ana mendung wis turu. Diamuk bojo lah udan lali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia, itu segampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoke urip wis enak. Pokoke kabeh anut Pangeran wis enak. ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sowan nang mbek Pangeran. Eh, lah maca ngono kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah, sing ora ayat kursi terus ngritik. Ora apal. Bid'ah ngono. Wis apal los wis darah di bid'ah, penting kowe apal ayat kursi sik. Apal? Ndak. Ya kayak apal sih terus lagi bid'ah ora apa-apa. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat, nyuwun sewu, ayat وكلوا واشربوا. Makanya banyak ulama, sama delok teng Itqon, teng kitab-kitab, tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial, tapi tentu nggak sekelasnya. Ojo, jangan kamu katakan atas bawah, nanti سوء الأدب بكلام الله, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya وكلوا واشربوا, tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasemen, jangan, karena kurang sopan dengan kalamullah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat iki apa loco, nak turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Nah, baru kayak didol ya kayak hikmah ya, akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam, barokah ya ayat kursi. Ya sing pokoke berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam. Bukti nopo? Ono ayat kursi ini. Lho, kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman, mergo ning warungnya ono ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuwatir iki ono daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia, artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule, ora ro daerah, kok marung ono ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetap bantu lah, tetap. Umpamane terus dikek nggon salat. Sanajan tuh sing duwe misalnya mbok salat ora, ya ora perlu. Ya aja suudzon ngono, wis anggap ae mosok mayang masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya ya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo dinggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya, tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo nu seneng tenan mbek jeneng ayat kursi, ya Allah. Ya tadi, kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super Nah, jadi kalau bayangno grepe turu jen seneng. Senenge wow, Gusti, nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak Pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan apa? لا تأخذه سنة. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu, ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga, sing mbok dongani turu. Kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya, dan itu memang fakta, لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah ora tau ngantuk, ya mboten nate. Akhirnya seneng kita, seneng banget mbek Pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu.